termasuk 3 perkara sing dicintai nggih kali Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali kali Kanjeng Nabi. Lah niki fa bainamahum mongko ing dalem mangsa utawi ashab kadzalika iku kaya mengkono-mengkono ngendika idjaa dumadaan rawuh Jibrilu sapa malaikat Jibril alaihi salam lin Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan ngendika sapa Jibril ai sayyiduna Jibril tegese nggih punika malaikat Jibril. Ketika wingi wong-wong niku mang tiang-tiang sahabatipun Kanjeng Nabi padha jagong-jagongan ya. Ditakoki sampean seneng perkara apa? 3 perkara apa sing garane seneng? Nah niku mang dumadaan malaikat Jibril niku rawuh nekani Kanjeng Nabi. Akhirnya malaikat Jibril niku wau dawuh arsalan ngutus ni ingsun Allah taala tabaraka wa taala sapa Allah taala lama sami'atat kalane mireng sapa Allah maqalatakum ing pengucap ira kabeh. Kula niki jeneng Nabi diutus kalih Gusti Allah sakbadane jenengan niki mang padha dawuh padha sanjang bahwa 3 perkara dunia sing sampean padha senengi. Wa amaraka lan perintah sapa Allah ya Rasulullah. Wa amara lan perintah sapa Allah ka ing sira ya Rasulullah ya Rasulullah. Antas alani ing yen to takon sira ning ing ingsun. Amma saking barang uhibbu kang demen sapa ingsun ing kunta lamun ana sapa ingsun min ahli dunya iku saking ahli dunya. Ngeten jeneng Nabi kula niki diperintah kalih Gusti Allah jenengan niki kon takok kula. Malaikat Jibril kondo ngono. Jenengan niku kon nakleti kula nek misale malaikat Jibril niku dadi penduduk ahli dunya niku sing disenengi apa? Nah, ngono lho. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma ing apa tuhibbu demen sira ya Jibril, malaikat Jibril, ing kunta lamun ana sapa sira min ahli dunya iku saking ahli dunya. Malaikat Jibril nek misale sampean kalih Gusti Allah ditakdir dadi wong sing ahli dunya, maksudnya dadi wong sing urip nok dhuwure alam donya sing sampean senengi iku apa malaikat Jibril. Nah, dingi nek Sayyidina Abu Bakar dingi seneng apa? Seneng khidmah teng Kanjeng Nabi, bondone dinggo Kanjeng Nabi, anake dinikah kalih Kanjeng Nabi. Wi senengane Abu Bakar. Senengane Sayyidina Umar dingi apa? Lali nek gak buka neh ya. Anggo dibuka neh kok ya. Senengane Abu Bakar apa? Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali dhewe-dhewe kesenengane. Lah niki saniki sing ditangleti malaikat Jibril. Nek malaikat Jibril sing sampean senengi apa? Faqala mongko ngendika sapa Jibril, irsyadu iku nuduhake ad-dhalina ing wong-wong kang kesasar. Ila thariqil mustaqimi maring dalan kang becik. Oh, terai bener. Tugase malaikat Jibril niku nyampekno wahyu. Wahyu niku lak nduduhno ngekei jalan sing bener. Berarti salah satu nek misale malaikat Jibril niku ditakdir dadi penduduk alam donya sing disenengi yaiku nduduhno wong sing kesasar. Nduduhno wong sing gak ngerti. Nah, tapi dalam hal kebaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim.
اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانشر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام إنك على كل شيء قدير. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa sallim bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu al-habib Abdul al-Hadad al-habib Abdul Marad wasi ali baras Nabi Khidir al-Mu'alif pada kitab Syekh Syabuddin. Karena sedaya ahli kula panjenengan sedaya guru-guru kita yang sebab kita sedaya masyarakat yang menjadi kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin. شاولنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kita sedaya tasih ditakdir malih kalian Allah saged nglampahi rutinitas kita, aktivitas kita, kewajiban kita kanthi keadaan sehat wal afiah. Muga nikmat ingkang sampun kita rasaken kita syukuri kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan shalawat kita sedaya dipunakeni umatipun lan berhak nabi syafaatipun wonten alam donya langkung-langkung syafaatul uzmah minjang wonten ing dinten kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fabainamahum terusane makalah sing winginane sing gak ngabarno nika termasuk 3 perkara sing dicintai nggih kali Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali kali Kanjeng Nabi. Lah niki fabainamahum mongko ing dalem mangsa utawi ashab kadzalika iku kaya mengkono-mengkono ngendika idja'a dumadaan rawuh Jibrilu sapa malaikat Jibril alaihi salam lin Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan ngendika sapa Jibril ai sayyiduna Jibril tegese nggih punika malaikat Jibril. Ketika wingi wong-wong niku mang tiang-tiang sahabatipun Kanjeng Nabi padha jagong-jagongan ya ditakoki sampean seneng perkara apa? 3 perkara apa sing garane seneng? Nah niku mang dumadaan malaikat Jibril niku rawuh nekani Kanjeng Nabi. Akhirnya malaikat Jibril niku wau dawuh arsalan ngutus ni ing ingsun Allah taala tabaraka wa taala sapa Allah taala lama sami'atat kalane mireng sapa Allah maqalatakum ing pengucap ira kabeh. Kula niki jeneng Nabi diutus kalih Gusti Allah sakbadane jenengan niki mang padha dawuh padha sanjang bahwa 3 perkara dunia sing sampean padha senengi. Wa amaraka lan perintah sapa Allah ya Rasulullah. Wa amara lan perintah sapa Allah ka ing sira ya Rasulullah antas alani ing yen to takon sira ning ing ingsun amma saking barang uhibbu kang demen sapa ingsun ing kunta lamun ana sapa ingsun min ahli dunya iku saking ahli dunya. Ngeten jeneng Nabi kula niki diperintah kalih Gusti Allah jenengan iki kon takok kula. Malaikat Jibril kondo ngono jenengan niku kon nangkleti kula nek misale malaikat Jibril niku dadi penduduk ahli dunya niku sing disenengi apa? Nah ngono lho. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ma ing apa tuhibbu demen sira ya Jibril malaikat Jibril ing kunta lamun ana sapa sira min ahli dunya iku saking ahli dunya. Malaikat Jibril nek misale sampean kali Gusti Allah ditakdir dadi wong sing ahli dunya, maksudnya dadi wong sing urip nok dhuwure alam donya, sing sampean senengi iku apa malaikat Jibril. Nah, dingi nek Sayyidina Abu Bakar dingi seneng apa? Seneng khidmah teng Kanjeng Nabi, bondone dinggo Kanjeng Nabi, anake dinikah kalih Kanjeng Nabi. Wi senengane Abu Bakar. Senengane Sayyidina Umar dingi apa? Lali ya nek gak buka neh ya. Anggo dibuka neh kok ya. Senengane Abu Bakar apa? Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali dhewe-dhewe kesenengane. Lah niki saniki sing ditangleti malaikat Jibril. Nek malaikat Jibril sing sampean senengi apa? Faqala mongko ngendika sapa Jibril, irsyadu iku nuduhake ad-dhalina ing wong-wong kang kesasar. Ila thoriqil mustaqimi maring dalan kang becik. Terai bener tugase malaikat Jibril niku nyampekno wahyu. Wahyu niku lak nduduhno ngekei jalan sing bener. Berarti salah satu nek misale malaikat Jibril niku ditakdir dadi penduduk alam donya sing disenengi yaiku nduduhno wong sing kesasar, nduduhno wong sing gak ngerti. Nah, tapi dalam hal kebaikan ora kok tambah dalam hal kejelekan mbok ulangi wong ngeslot tambah mbok warai. Ngene lho yo. Iki waya carane ngeslot ngene, sampean kudu sakmene dhisik. Lah engko nek ngono gampang, engko biasane ping pindho wis langsung cair. Lah biasane ngono. Kuwi ora kok irsadud dhalil. Ora kok nudono wong sing kesasar gak wi tambah nyasarno. Lha wa adalla jadi ngono. Wis kesasar mbok kesasar pisan. Nah, ngene lho. Wis to. Nek pengin ngombe arak saithik ae dhisik. Engko gak usah gak ngarah ngelu engko. Akhire diombe. Nagih. Lah kuwi ora kok nuduhno barang sing kesasar. Nah, dadi ngono kuwi ya kudu diperhatekno. Ya sampean eling, sampean ngulangi wong elek, awake dhewe ngulangi wong elek delalah kok ditiru sak lawas-lawase niku dadi dosa jariyah. Dosa jariyah piye? Ya nek jenengan dilakoni terus ya oleh dosa. Mas. Lah niki malam Minggu kok udan-udan iki enake apa ngene iki. Lah takoki rono wae, tak didono kono. Nah, kono lho wonge ayu-ayu sing nang kono. Nah, mbok kandhani ngono. Wah, ya repot kuwi. Engko wayah udan-udan budal dhewe dhek ora ngajak sampean. Lho, sampean tambah ra dijak dhek budal dhewe. Ngono ya, aja irsadu, aja nuduhno kepada wong sing wong bener mbok duduhno sing salah aja. Sampean kudu nuduhno wong sing salah. Termasuk dalam hal ilmu fikih, yang ngaji fikih sathik-sathik nggih, termasuk wong turu bugah wong turu ketika masuk waktu sholat niku yo enek hukume. Misale kok turune sebelum datang waktu sholat. Contohnya misale sholat subuh utawa nek paling penak sholat zuhur lah. Lah sholat zuhur iki mang delalah wong iki mang turune sakderenge sholat zuhur. Sampean niku berkesunahan. Hukume kur sunah lho ya, ora kok wajib. Sampean sunah oleh ganjaran gugah wong sing turu ki mang. Tapi nek sampean turune setelah waktu sholat datang, ya, kuwi ora enek hukum apa-apa. Makanya ahli-ahline ngono, keluargane sampean, bojone sampean, anak-anake sampean. Kok tak delok kok wayah dhuwur ki mang saurunge dhuwur kok wis turu cah. Tak delok sak durunge asar ki mang kok wis turu wis semua manjing waktu asar. Lah kuwi ndang digugah sampean oleh kesunahan. Ngoten nggih. Jadi
wong dalam hal gugah wong turu wae wis enek tata carane niku nek teng syariat. Dadi gugah wong turu ki oleh ganjaran. Kuwi mang carane ngono ki mang. Apa to kok ngene itu ngeten ki tak sampekno. Ya awake dhewe kan berhubungan mbek keluarga setiap hari. Ya toh. Ya kadang nek keluargane awake dhewe turu. Lah nek pas mbok gugah niku jenengan oleh ganjaran, oleh kesunahan. Teng kasifah niku diterangno kados ngoten niku kasifatus sajak niku lho. Apa jenenge sarae sulam safinah niku ngoten niku wau. Wis nggih sing disenengi malaikat Jibril napa niki mang nuduhno wong sing sasar. Artine ila thoriqil mustaqim, kepada jalan sing bener. Ana lho ayo ngaji ngger malam Rebo dijak ngaji kancane lah. Ora kok dijak dolan tok gelem dijak ngaji. Nah, ngono ora kok ngejak dolan ae aja. Ayo sekali-kali ngaji. Nah, wi ila irsadud dhalin yaiku ngejak wong nuduhake maring wong sing kesasar ila thoriqil mustaqim. Masuk tugas-tugasnya sampean ya bener-bener no lingkungane sampean. No ya skala kecil lah no keluargane, tata carane sholat dibenerno. Takbiri sing bener ngene, nek wong wedok ki ngene. Nah, kuwi ya sithik akeh kudu dikandani. Wis, bismillahirrahmanirrahim. Sing nomor kalih wa mu'anasatun lan aring-aring sapa wong al-ghuraba ing wong kang monco, al-qanitina kang padha bekti. Aring-aring niku artine mu'anasah niku ngayem-ngayem, gawe seneng. Al-ghuraba iki wong sing ngambara. Nah, al-qanitina wong kang padha bekti. Artine nek enek wong perjalanan dalam hal apa kuwi. Biasane nek wong nglakoni perjalanan ya toh wong monco kan perjalanan dalam hal dia ibadah teng Gusti Allah. Ail mutiina tegese wong padha taat lillahi taala maring Allah taala. Al khosiina kang padha khusuk lahu maring Allah taala. Termasuk apa malaikat Jibril niku seneng nek enek wong ngomboro niku disenengno. Nek enek wong perjalanan misale kok mendek nang masjid dalam hal qanitin bekti teng Gusti Allah, malaikat Jibril ku seneng gawe bungahe wong ngoten niku ya. Nek tamu artine ngoten lho nggih, nek wong nenggokno masjid tamu takok ki nanti Mas jedinge mereka ngono ora kok mbok bingung ya kono. Nah kok kono banyune entek ngalih kono ngono ora kok ngono dikandani. Nah, jadi malaikat Jibril niku seneng ngayem-ngayem artinya bunggahno wong sing ngambara, wong sing melakukan perjalanan untuk qanitin. Tegese apa ya nek ngarani yes wong sing kaya hijrah dan lain sebagainya. Ngoten niku lho nggih. Nek cara saiki ya ora ngono, pokoke ngger nek wong sing ngabekti teng Gusti Allah. Ya, dalam perjalanannya misalnya kaya nek wong ziarah, menggok, nah nang masjid dan lain sebagainya kaya ngoten niku malaikat Jibril ini remen sing ngoten niku. Sing nomor 3 napa wa muawanatu lan nulungi. Nah, muawanah artinya nulung. Nah, makanya taufik hidayah maunah. Makanya kula jenengan sedaya niku kadang nek wayah apa jenenge mukadimah niku taufik hidayah, jaluk hidayah, petunjuk. Maunah niku artine pertolongan. Kok maunah ya boleh. Maunah niku artine pitulungan. Ngono lho nggih. Jadi sate-sate awake dhewe ya kudu paham. Nah, termasuk sholawat serta salam niku syafaatul udmah. Udmah niku syafaat sing agung. Azimun ngono kok ora kok awake dhewe kadang ngomong udmah bingung. Janjane apa to sing diwaca kok mugi-mugi angsal syafaat dipun akeni dados umatipun lan berak nampi syafaatul udmah. Lah, sampeyan aja bingung. Sing diarani udmah niku adalah syafaat sing gede somben no akhirat. Udmah ya. Azimun dari kata azimun ngono lho nggih. Oh, dadi ya
cerdas saiki, wong ngaji malam Rebo ya pinter tenan saiki. Dikon mukadimah ya tatak wani, ditakoki ya muawanah ya apa to? Mbah bojone Mas Salam kuwi paling jeneng mbok kok nek ngono mbakmu iki jenenge muawanah ngono gak. Muawanah iki artine pertolongan. Pun nggih. Wa muawanatu lan nulungi ahlil iyali nggih punika ahli ra'iyah utawa keluarga lah. Iyali niku artine keluarga. Al mu'sirina kang padha melarat. Tegese ayil fuqara'i tegese wong tegese wong sing padha fakir. Muksirin niku artine kangelan. Allahumma ya muyassiru yasir, ya mudabiru dabir, ya musahhilu sahil, sahil alaina kulla asir. Ya Allah jenengan gampang no kabeh asirun niku artine kesulitan. Ai fuqara tegese wong-wong fakir. Dingi wis kula terangno to nggih antarane perbedaane wong fakir, perbedaane wong miskin dan lain sebagainya wis tak terangno. Misale kok kebutuhane dengan penghasilane niku ora padha. Kuwi wong saiki Mas. Saiki terae yo ngono. Nah, kebutuhane mbek pemasukane saiki ora padha. Mari saiki kakean gaya. Ya toh. Mangkae kebutuhane tambah akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika Jibril sapa malaikat Jibril alaihissalam yuhibbu demen Rabbul Izzati jalla jalalu. Rabbul Izzati sapa pangeran kang menang jalah kang agung jalalhu apa keagungane Allah. Min abidihi saking pira-pira kawulane Rabb salah sakhisolen ing telu pira-pira perkara. Saniki genti malaikat Jibril maringi pirsa dumateng Kanjeng Nabi nek Gusti Allah niku beda. Gusti Allah niku seneng telung perkara sing dilakukan hambane. Napa sing nomor setunggal badlul istitaati, yaiku masrahake kekuataane. Artine dia ai itaul qudrati tegese aweh kekuasaan fi taatillahi ing dalem kanggo taat maring Gusti Allah. Gusti Allah niku paling seneng ya siji kepada hambane sing mengerahkan kekuatane untuk taat nang Gusti Allah. Jadi sampean budal ngaji nok enten iki Gusti Allah remene ora kaprah. Nah, maka innallaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Tenan Gusti Allah niku gak bakal nyiak-nyiakno. Gak bakal melupakan ya toh balasan bagi orang-orang sing berbuat kebaikan. Lho makanya sampean berbuat baik iki kanggo awake dhewe. Gitu. Makanya wonten cerita teng hikam niku mbiyen enek wong loro ahli maksiat wis karuan dilebokno neraka. Akhirnya kali Gusti Allah ditimbali, "He fulan, ini he wong lanang loro rene. Saiki awakmu tak jajal tak lebokno swarga." Seneng jenenge wong nang neraka dipindahno swarga. Setelah niku wong loro iki mang ditimbali kali Gusti Allah. He wong sing nok neraka sing nok swarga, saiki awakmu balik nok neraka. Lemes. Sing sitok langsung mlayu cepet sleret balik melayu nok neraka, sing sitok klemer. Kaya iya kaya ora kaya wong wis ra didaya ning klemer ngono. Akhirnya pemuda sing pertama niku ditangkleti. Kang, sampean kok tak kongkon budal nok neraka kok langsung berangkat piye karepmu? Nggih Gusti, kula niki namung pisan tok iki ya. Semasa urip kula nok donya niki ngger jenengan kongkon, ngger jenengan apa jenenge perintah kula niki ra tau nglampahi. Aku ra tau poso, aku ra tau nglampahi amal kesaenan. Lah iki kok delalah perintah jenengan sing terakhir kon budal nok neraka, kula ya langsung budal cepet. Langsung celorot budal nok neraka. Ya wis nek ngono awakmu berkat kenugrahanku tak lebok swarga. Perkara apa dhek mang cepet-cepetan budal nok neraka. Krana napa? Eling dhek nek nang donya ora tau
nglakoni perintah, diperintah kali Gusti Allah pisan budal. Sing nomor kalih Kang. Lah kowe tak ngongkon budal nang neraka kok kleman-klemer. Lah pripun to Gusti? Wong kula niki janjane pun husnudzon mbek jenengan. Prasangka kula niki wis kadung apik, nek kula bakal dilebokno swarga. Lah kok ndelalah jenengan ngongkon balik neraka malih. Lah kula ya rada piye? Nah, ya wis karena awakam berhusnudzon mbek aku, ya toh berkat husnudzon iki mang tak regani tak lebok swarga lho. Kanugrahane Gusti Allah kados ngoten niku. Siji dilebok swarga perkara dhek cepet-cepetan budal nang neraka, perkara dhek iling gak tau nglampahi perintah, diperintah terakhir ya berangkat. Sing nomor kalih apa mang? Perkara dhek husnudzon teng Gusti Allah. Lho, perkara husnudzon nek dhek bakal dilebok swarga niku lho. Dia klemar kaya trio niki dikongkon klemar no ya. Klemar to ya. Lah aku husnudzon kok enek sing wangi ya. Lah kok delalah ora enek. Lho ngono. Pun nggih, nomor 1 niku husnudzon. Husnudzon teng Gusti Allah iso nyebabno mlebu swarga. Sing nomor kalih memang sing gak tau nglampahi perintah dikongkon berangkat akhirnya dia dilebokno swarga. Pun dieling-eling kula jenengan sedaya Gusti Allah niku seneng wong sing mengerahkan ya totalitas dirinya untuk fi taatillah, untuk taat teng Gusti Allah. Makanya jenengan yo ngono, kula jenengan ya padha wae nek wayah budal mergawe kudu eling wis tak niati ibadah, tak niati taat teng Gusti Allah. Lho niku diganjar kali Gusti Allah luar biasa sampean. Nggih to. Lho makanya wong budal nyambut gawe kudu diniati tenanan. Aja sampai metu teko omah ora ndonga, minimal bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata niku termasuk malih aja sampai lali bolak-balik tak sampai bismillahilladzi la yadurru kuwi diwaca bismillahilladzi la yadurru ma ismi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Ya Allah muga-muga sing madharati sing garakno awake dhewe cilaka sing nok dhuwur langit utawa sing nok ngisore bumi muga-muga jenengan tolak ben awake dhewe nek nyambut gawe diparingi lancar. Bon nggih. Artine taat ora kur taat ibadah tok lho nggih. Wau kula terangno termasuk nyambut damel niku ya termasuk taat teng Gusti Allah. Diniati golek maisha, diniati kanggo nguripi keluarga niku wis diganjar kali Gusti Allah. Lho Gusti Allah seneng badlul istitaah, mengerahkan kekuatan kita untuk taat teng Gusti Allah. Sing nomor kalih wal buka'u lan nangis indan nadamati nalikane gedon. Gedon iki apa to basa Indonesiane? Apa ya kowe jere lulusan sarjana bahasa Indonesia. Gedone apa? Menyesal. Kok iso? Ya menyesal. Ya. Ai ala fi'lil ma'asi tegese ing atase nglampahi pira-pira maksiat. Lho, mangkae tak ceritani nih, kula ceritane untuk akeh. Jaman biyen niku enek wong, ya toh. Ya Allah, saya ini mukhtiun. Aku iki wong sing berbuat salah. Wa ana mudznibun. Lan aku iki wong sing akeh dosane. Wa ana asin. Lan aku iki wong sing akeh maksiate. Walakin anta ghafurun. Jenengan niki pemaaf. Wa anta rahimun jenengan niki pengasih. Wa anta afin jenengan ki wong sing ngkei maaf juga. Akhirnya wong niki mang Gusti salahku sifatku elek-elek iki mang mbek sifate sampean telu sing apik-apik iki mang tak du. Lho, pinter to nggih. Iki cara ngono ya jamane Abu Nawas paling. Tapi teng cerita niku mboten
terangno sinten pelakune mboten. Kula niki wong sing sering salah, kula niki wong sing apa ki Mang? Mudhenipun wong sing duwe dosa, aku iki sing nglakoni maksiat. Lan jenengan duwe sifat pemaaf, duwe sifat apa? Rahim, duwe sifat apa? Afin. Nah, sifatnya sampean telu kali sifatku sing telu iki mang takdu. Kira-kira menang sapa Gusti? Nek cara miturut akal mesti menang jenengan. Lho berarti jenengan ya kudu nampa tobatku. Ngono ya berarti Gusti Allah mbok akali ngono ya. Mbok ya Allah, aku iki wong sing kakean dosa dan jenengan wong sing ngapura. Ya Allah, aku iki wong sing akeh salah. Jenengan ya sing pemurah. Lah nek tak padha duwe sifat telu-telu iki mang, nek tak du kalian jenengan mesti sing menang ya jenengan. Jadi salahku ya mesti nek jenengan sepuro. Lho, jadi wong biyen iki nek munajat iki kados ngoten ya, pinter ya. Lah nek awake dhewe kan ora. Zaman biyen iki nek munajat kados ngoten iki. Wis sing terakhir. Siji Gusti Allah niku seneng terhadap kawulane sing mengerahkan segala kekuatan untuk taat teng Gusti Allah. Yang kedua seneng wong sing getuni dosane. Ya, artinya tidak nglakoni dosa niku malih. Nah, makanya kullu asin mu'afan illal muhajir. Wong sing duweni salah niku kali Gusti Allah niku disepuro illal muhajirin. Kecuali wong-wong sing nglakoni maksiat secara ngedeng, secara terang-terangan. Misalnya apa? Nah, misalnya no klub karaokean ndang delalah demek-demekan mek wong wedok digawe status. Ya, contohnya kaya ngono kuwi Mang. Misale duduk melingkar obak apa lah, mbah obak apa-apa sing penting kaya maksiat lah niku digawe status dhek ngedeng dengan bangga. Niku gak bakal diampuni Gusti Allah. Ya ya toh. Jadi setiap anak Adam niku duweni salah, tapi tetap disepuro kali Gusti Allah illal muhajir. Uga kok mbahjir ya gak illal muhajirin, kecuali wong sing nglakoni maksiat secara ngedeng, secara terang-terangan. Makanya nek maksiat ya aja terang-terangan, minimal ya isin mbek awake dhewe, isin mbek Gusti Allah. Lah wong saiki ora cah. Gitu. Ya ora. Ngono mbah apa ditambah dike story dengan bangganya iki. Ayo posisi no kene mbok kai posisi pisan, mbok kai Sherlock ngono kuwi ya toh. Ngono pisan. Oh. Wong saiki iki wis ra duwe wedi. Lah kuwi makalah sing kuwi kudu disekeli awake dhewe ya. Awake dhewe iki mesti salah ya, tapi mesti disepuro kali Gusti Allah. Tapi ana sing terkecuali ilal muhajirin, kecuali wong sing ngedeng, kecuali wong sing nglakoni maksiat secara terang-terangan. Nah, dan lain sebagainya. Wis ngono kuwi lah nggih critane kados ngoten. Sing nomor 3 napa wasabru lan sabar indal faqati nalikane wujude kemelaratan ai wujudil faqah tegese wujud kemelaratan. Kula jenengan sedaya sabar, bolak-balik sabar ae. Wong jelas marai innallaha ma'as sabirin. Gusti Allah itu membersamai pada orang-orang sing bersabar. Keistimewaane napa siji wong nek sabar niku menghargai proses. Ya toh. Kaya Mas Sumang nok tuku 2 tahun jere kon sabar ae to. Delala ora enek perkembangan. Nah, kok bolokno. Lah apa Mas perkembangannya? Ora enek ngene tak. Ngene kok kon sabar. Dia menghargai proses, dia berproses terus. Lah wong sabar ngoten niku. Yang kedua wong sabar niku dibersamai kali Gusti Allah. Nah, kancanane langsung Gusti Allah. Tapi nek wong syukur beda. Winginane pun tak terangno to nggih. Tingkatan syukur mbek sabar niku dhuwur sabar. Nek syukur niku sik njaluk tambah la in syakartum la azidan. Nah, nek gelem syukur bakale tak
tambahi. Berarti nek wong sing syukur niku berarti sek njaluk. Nah, ngono. Jadi nek cara predikat tertinggi ya sek menang sabar. Ngono lho nggih. Ora ndak cerdas saiki saiki. Ngono lho nggih. Dadi kados ngoten niku. Istimewane wong sabar niku dijamin pertolongan, dikai pertolongan. Mare wong saiki niku nek dikai diceritani ganjaran iki padha ketoke padha ora patek ngandel. Makanya no TikTok kula lagi roh demang. Wong stroke iki tambane kok duit sak gebok kene lho jene. Jajal ayo no video lho ya demang aku lagi delok iki mang tenan ora aku. Mbah bujukan ora aku. Lah cekeli duit ngene iki kok nek mbah pirang atus ngoten dusu duit satusane sampai. Iki kok nek sampean iso mlaku duwe pek. Ya kok iso mlaku tenan. Lho, jadi wong apa ndandak wong stroke kuwi konane terapine kon nyekeli dhuwit. Nek dicekeli dhuwit iso mlayu berarti ora stroke kuwi. Nah, iki mang lho lagi mang bloko kula ndelok lho kok enek pengobatan alternatif ngene bareng cah kula ngoten. Dicekeli dhuwit wis iki kok nek iso mlayu dhuwit pek. Kok tenan iso mlayu. Wis, bismillahirrahmanirrahim. Pun setunggal malih. Wal maqal pun nggih, dadi niki mang nerango tentang 3 perkara tentang sing disenengi kali Sayyidina Abu Bakar, sing disenengi kali Sayyidina Umar, Utsman, Sayyidina Ali, disenengi malaikat Jibril, termasuk disenengi kali Kanjeng Nabi, termasuk sing disenengi Gusti Allah. Pun jenengan milih sakarepe sampean, milih sing model piye monggo. Ya, milih sing kaya Abu Bakar keneh, milih sing kaya Sayyidina Umar ya keneh, Sayyidina Utsman ya keneh, milih sing disenengi Gusti Allah langsung ya oleh terserah. Wis monggo kersa awake dhewe ayo latihan bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu salisatu wa arbaun utawi pengucap kang kaping 43. An ba'dil hukama yaiku setengah saking an badil hukama saking setengah hukama. Manik tasoma manutawi sapa wonge itasoma iku cecekelan sapa man bi aklihi kelawan akale man dzalla mongko kesasar sapa man ai tegese manik tamada sapa wonge tetenggengan artine dia berpegang teguh ala aklihi ing atase akale man fi umurihi ing dalem pira-pira perkarane man walam ya'tamid lan ora tetenggengan gak cecekelan Allah taala ing atase Allah taala fi dzalika ing dalem mengkono umur perkara apa wae lam yahtadi mongko ora aweh pitutuh sapa man ila sawabi maring bener. Dawuhipun setengahipun ulama sapa wonge sing dinggo kok kur akale tok maka dia termasuk wong sing kesasar. Ya. Saman ngitung iki cara perdagangan iki kudu ngene. Iki untunge kudu sakmene. Secara iki kudu ngene. Lah, wong kok nganggo akale tok sing dinggo tanpa mengedepankan dan sing lainnya ikhtiari kepada Gusti Allah dan lain sebagainya ya. Wong niku bakal kesasar. Makanya sampean aja ngandalo pintere tok ya. Wong niku nek kur ngandalo akale tok gak ngarah dadi ya. Kaya bangunan iki kudune iki ngene iki bangunan iki. Enteke kudu sakmene. Tapi hukum alam kan ora roh. Kadang ketera angin, kadang ketera apa. Ngono. Manajemen perdagangan ya ngono. Iki ketoke wayah ngene iki selo-selo iki ora enek wong tuku iki. Wayah selo iki artine nyelo-nyeloni sela-sela antara 2 hari raya. Antara hari raya Idul Fitri be Idul Adha iki ketoke biasane ora enek wong tuku. Akhirnya sampean aras-arasen dagang. Contone misale delalah wayah-wayah selo ngenten iki wong sing golek-golek akeh. Wong golek mbuh apa akeh. Jadi ojo mengedepankan akal awake dhewe. Tetep akal niku nomor 2. Sing pertama tetep Gusti Allah. Makanya kadang wong niku
wong barat iki kan sing dikedepankan kan akale tok. Wong mokae wong daerah barat-barat ini wong sing dikedepankan kan akale tok. Gitu. Makanya akale wong niku iso ilang sebab apa deinane al aqlu fal ghadabu yuzilul akli. Wong nek muring-muring niku iso ngilangi akal. Jadi nek wong pinter kaya apa, nek kadung muring-muring akale ilang. Mas Umam jadi ustaz ya misalnya. Delala dia mau muring-muring jengkerane renorno. Ustaz ra kanggo. Ya. Ya Mas ya. Jadi akal niku iso ilang karena apa? Muring-muring. Makanya kajine aja kaji gondop. Ya. Muring-muring. Wong muring-muring akale ilang. Makanya zaman biyen wonten ceritane Abu Hanifah nggih. Wong niku sombong dengan kepinterane. Ya, sing ngaji-ngaji paling wis tau krungu cerita ditakoki enek wong pinter niki takok dumateng Abu Hanifah. Ya, Abu Hanifah ketika niku sek cilik. Gusti Allah niku nondi? Sing nomor kali Gusti Allah sadurunge Gusti Allah niku sapa? Sakwise Gusti Allah kuwi apa? Nah, sing nomor 3 Gusti Allah saiki mek apa? Gitu. Akhirnya dijawab. Ya. Sing pertama mang apa pertanyaannya? Allah itu ada di mana? Ya. Allah niku panggone ora duwe panggon. Pak Allah Gusti Allah niku teng pundi-pundi dijawab ngoten niku wau. Lah kok iso ngono? Apa dalile? Ya kaya ruhe sampean. Sampean iki duwe roh tapi panggonane gak roh. Akhirnya enek Abu Hanifah niku nggawa apa jenenge sak gelas susu. Wong pinter, sampean ngerti to gak susu ki rasane apa? Rasane ya legi. Lah kok iso ngerti rasane legi? Legi panggone nondi? Kalah deh. Oh iya ya. Jadi nek masalah rasa niku gak kena diomong. Makanya wujudnya Gusti Allah niku kan nganggo rasa, gitu. Ora kena jere Gusti Allah enek iki wujude apa? Bentuk wujude apa? Ya kaya niki mang. Akhirnya kalah. Lah sing soal sing nomor loro mang piye? Gusti Allah niku sadurunge Gusti Allah apa, sakwise Gusti Allah iki apa? Dijawab. Sakderenge Gusti Allah ki ya ora enek apa-apa, sakwise Gusti Allah ya ora enek apa. Wis Gusti Allah niku wis asli, Gusti Allah kan biyen niku al awalu al akhiru. Contone apa? Jempolan. Sadurunge jempolan enek to ora? Gak enek. Sakbari jentikan enek to ora? Gak enek. Akhirnya ya kalah. Wong iki mang sing nang dhuwur podium iki mang kalah mbek bocah jenenge Abu Hanifah sing bocah cilik iki mang. Sing terakhir pertanyaane mang apa? Gusti Allah niku sedang apa saiki? Dijawab kali Abu Hanifah, Gusti Allah saat punika sedang menghancurkan utawa menghinakan sampean. Nah, kok iso aku ya sampean pada saat niki sampean kalah karo aku ya, sampean ditertawakan kali wong kimang perkara sampean sombong. Akhirnya Gusti Allah gawe ino, Gusti Allah ngrendahno derajate sampean. Oh, bocah pinter tenan iki. Ya pinter wong jenenge Abu Hanifah. Yo ngoten lho nggih. Dadi wong ora oleh keminter, aja keminter nek kuwi mang lho nggih. Nah, akhirnya iki mang didebat kalih Abu Hanifah. Jenenge ulama ad-Dahriyah. Jenenge ulama iku Dahriyah. Nah, teng buku niku keterangan Dahriyah. Mbah nek cerita liyane iki apa versine kan benten-benten cerita. Wis bismillahirrahmanirrahim. Siji kula jenengan sedaya aja berpegang teguh terhadap akali awake dhewe. Tok ya kudu berpegang teguh walam yaktamid Allah. Kudu berpegang teguh kepada Gusti Allah. Waman lan sapa wonge istaghna iku semugeh sapa man bimalihi kelawan artone man kala mengko gedhe apa mal aimani ketafa tegese sapa wonge ngalap cukup sapa man billahi kelawan artone man lam yakfihi mongko ora cukup ing man dzalika apa mengkono
mal. Wa fil hadis lan ing dalam hadis man istagna sapa wonge amres mugih sapa man billahi kelawan Allah agnahu mongko nyugihake sapa Allah ing man. Nek kula jenengan sedaya kur ngandalo bondo bakal ilang ya, bondo bakal ilang. Makanya ceritane sapa kok Korun niku nek secara sejarah niku sepupune Nabi Musa. Sepupune Nabi Musa awake dhewe ora apa-apane cakmate ora. Betahe lurahe ora, kur betahe kancane RT tok ngono ya. Kancane RT tok kok kemlelet gitu. Nah, Korun niki pada dasarnya biyen niki wong ora duwe apa-apa. Untuk mencukupi keluarga mawon itu gak iso. Korun wi, ya. Jadi awake dhewe iki kudu bahagia, kudu seneng, syukur. Awake dhewe digawe ngeten iki kudu syukur mbek Gusti Allah. Awake dhewe nek wayah ngeten iki sik iso ngabekti teng Gusti Allah. Urung karuan lho ya kaya Korun iki mang didadekno sugih kali Gusti Allah, akhirnya ingkar, akhirnya kufur teng Gusti Allah. Akhirnya njaluk donga, cerita singkatnya ngoten nggih. Korun niku njaluk donga Nabi Musa. He Nabi Musa wong jere sampean nabi. Jere sampean kekasih Gusti Allah. Dajjal aku dongakno sugih. Akhirnya tenan kalih Nabi Musa niku didongakno sugih. Akhirnya delalah ya sugih dilebokno celengane klunting. Delalah enek wong adol bakso ting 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 celengane dipecah padha mek Mamat kuwi mang ya. Wis dijopone niat ingsun. Nah, mbok lebok apa ngelbono celengane mbok niate ngono. Delalah enek wong adol bakpo Sukajaya mbok pecah mat. Nah, ra sida sugih niku. Nah, akhirnya ngoten, akhirnya kali Gusti Allah dielingno lewat Nabi Musa. Musa batem sing jenenge Korun kae kandhani. Wis dikeki sugih kok tambah lali. Menge salat jamaah saiki kur salat Jumat tok. Menge salat Jumat tok kur riyo tok. Lah saiki riyo ya ora jeman ya ora jamaah ya ora piye kae karepe. Akhire dikeki musibah nggih punika gempa. Yang pada akhirnya ya Korun niki mang tenggelam ditelan bumi. Jirine kan ngoten ceritane. Niku cerita asli teng Quran nggih enten. Makanya kula jenengan sedaya niku aja mengandalkan bondo. Bondo niku ora kena gede diandalan. Misale kok bondo niki kena digawe andalan wong sing sugih niku iso tuku nyawa. Ya, wong mati niku ora peduli duwe akeh, ora duwe dhuwit ya kudu mati. Makanya sing bondone akeh aja mlete-mlete manis tagana bimali kola. Dawuhipun Kanjeng Nabi manis tagana billahi agna. Sapa wonge sing nyugihake sumugih ya maka dia akan merasa cukup. Wong sing diarani wong sugih niku wong sing cukup, ora kok kurang ae. Pun setunggal malih waman lan sapa wonge azza mulyaake sapa man bi makhlukin kelawan makhluk dzalla mongko asor dzalla mongko asor sapa man ai tegese waman lan sapa wonge kanat iku ana kuwatuhu apa kuwate man bi makhlukin iku kelawan makhluk sara mongko dadi sapa man dalilan iku kang ina. Sapa wonge sing mulyaake menungso mulyaake wong niku perkara makhluk maka dia bakal asor. Contone ngene, kok enek wong pilihan lurah, pilihan bupati ya dhek njaluk teng makhluk, aku luwe wangi ae wangi. Nek dhek sing dimulyano makhluk ya artinya dia mengagungkan untuk kepentingan diri sendiri kaya niku maka dia akan menjadi asor. Kecuali kaya nabi-nabi pilihan Kanjeng Nabi niku ya para nabi, para sahabat niku pilih-pilihan. Lah awake dhewe kur ngandalno pokoke nek kiai kok ngomong kiai nek ragu ora ngarah iso. Lho, iya nek kiai nek ora nek santrine mosok diarani kiai. Rakyat pemerintah iso diarani pemimpin, lurah apa ya iso diarani lurah nek ora enek rakyate. Guru apa ya diarani guru nek ora enek murite. Makanya kula jenengan sedaya kados ngoten niku wae. Pun nggih.
Wal maqalatur rabi'ah wal arbaun wallahu a'lamu bissawab. Pun ngoten mawon ingkang saged kula aturaken mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah, mugi-mugi dadosaken sebab ya kita sedaya dipun ridhoni kalian Allah Subhanahu wa taala. Ampun kesupen benjing tanggal 6 kalih benjing Ahad Kliwon wancinipun Rijalul Ansor wonten dalemipun sapa? Mas Fuad. Minggu Pahing ya? Oh iya Minggu Pahing Senin Pon nggih, Minggu Pahing. Tenggih Mas Fuad RT sekawan. Pun nggih ngoten mawon ingkang saged kula aturaken manfaat barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansani ya rabbal alamin. Ngapunten ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.